Glati maning lenge. Kompos ki. Senjata wong tani kanggo membasmi berit atau wirog. Atau tikus. Digati lenge dingin. Awas ana leng ulae. Buat leng ula Kang Dede aja jero tangan yang ludek kayak. Guys digati dingin lenge caranya ya. Amberan. Nah, bakal wis ketemu lenge. Danjingen nak ki kene iki senjata ya kuku danjingen atau diputer. Wah, kien ki. Endi kene ya embusane awas enggak timbusane guys. Lenge ki. Mau siji. Endi ya lenge ki. Wis nyebar ku mene iki. Wis mene iki. Wis tangkene iki. Awas, endi kene. Ayu biasane kok ora ditutupi. Amber blenger kana. Obatnya apa aja Kang? Werirang. Nang manusa bega blenger ora. Guys, endi kene embusane iki. Wah, iki embusane menek. Ya, ngebuleng kene. Wah, Kang Dede nganu e kono embusane kene awas berite mayu kene. Tutupi beli Kang Dede. Ndok metu berite lah. Ndok metu je berite aja, guys. Longon. Metu ning kene ora ku. Wah, Kang Dede ning kana. Ya wis cara bengen gini guys mengatasi berit mungkin bengen Pak. Bahaya obat tetes Mas soalnya lah kawan ngebon semangka yo obat tetes berite mangan semangka ora ya melake aku semangka dipangan wong waduh ya bahaya guys lah keberitingan jero paling gak gini